Para pirsa kabeh budi wonten ngarsanipun Ibu Hajah Endang Sri Wahyuni keparenga maranata lan maratitisaken sedaya paraga hampir sampun dungkap wahyaning mangsa kala Mawaing pesti pangging sirat mojo pinangantan sarimbit ing wasana wekdal sakmenika dipun sumanggaaken nyuwun kawigatosan dumateng Mbak Ami pagrayu cacah catur kepareng katata rapi wonten sangajenging bali asri jejer kalih wekdalipun sakmenika dipun sumanggaaken ugi keparing ngater-ater dumateng pinanganten kakung keparing jengkar saking panti pamondokan lumarap wonten sangajenging gapura Bali Winangun tata-tata ngadani upacara panggih keluarga ageng saking Bapak Yusuf lan pangombyonganipun dipun sumanggaaken nuwun siap udah ikut ngantene sing metu ngantene to bukan kae kon ngarep-ngarepane jajanan dia lewat terus ngikuti kita mulai ya jajan bakat iya terus dia lewat terus ngikuti saiki nyoto sang temanten anyar sarira jenar memangir waratin sariran nira pindha kencana sinangling arsa lenggah ing sasana rinangga daya hayu ayune skala tindaknya sang sirat mojo kinanthi Rama Wahibu binarung sekar ilir-ilir gondo arum mangambar-ambar sakjroning pawiwahan agung cumara candrane ing madya rina wonten seseca coplok saking embangan sinten to la punika warnanira
Siratmaja pinanganten putri wong ayu Ivanur Haniah sarajana hukum nganti Rama Mbah Ibu Dewa dimanjinging sasana palengan solah bawa maranane lamun Cinandra Sang Siratmaja pinanganten putri apepais awarni Kresna ireng menges janges pantes rek mengemak ngembang bakung ukele bebere sak tebok pitementul cacah sapta eba-ebah kinarya lumaksana gajahan sigar semangka godheknya anguduk turi ngapit kadya peksi jiwa panengannya yep lindri grana mancung untarata wijiti menes semyang renggani ati jomblo angolan-olan pamidangan dewa pinentang dodo muntok lir ginetat kadya cengkir gading pinikit bangkeannya nawon kemit upamukang kasir dari jika dioler cabe Wabakeng pranojo kaketing busana nata kinarek sing prada kencana gumebyar madangi sakjroning sasana paewahan agung nganti ilang sipating jalma tanpa kadi widodari ingkang hangeja wantah wonten ing pasamuwan agung Purwa kawadhal hayu rasa satemah ambabar jiwa kang kawahyon rinakit basa nggo ukara uruntut raras ingkang gedhe melek malungkung mringyang agung Siratmaja pinanganten putri denya nyadong wahyu judul dan kanthi Rama Wah Ibu tan kinggang sinajan to namung sarik mangarsa asung kula dhewe madya mangun karya tutwuri handayani kacekna sang suba manggala putri sampun meratite sakelenggaing sang Siratmaja wonten ing gamparing nggo kanthi anggana raras sinambi hangaran turawuhipun pinanganten kakung saking pangti pamondokan dumateng sagung para tamu kaparenga paring sukodonga dumateng pinanganten ing sedap malih badhe ngayahi panggih Siratmaja nuwun kula nuwun
Dumateng Ibu Pranoto Rias keparenga nyambektaken ubo rampe sarana panggih wonten ing sangajenging Bali Asri ugi dumateng pinanganten kakung lan pangombyanganipun keparenga samekteng gati ing mriku badhe kantuka mawi Sekar Mancawarna ingkang kajibah hanganti Sekar Mancawarna wekdalipun sakmenika dipun semanggaken manggih pinanganten kakung wonten sangajenging Bali Asri Winangun. Monggo. Pager bagus cacah sekawan keparenga jengkar hanya keti ungyaning Sekar Kalpataru hamanggih pinanganten kakung wonten sangajenging Bali Asri Winangun dipun pandu Sang Manggala Putri noninggih Mbak Ami wekdalipun sakmenika sumangga. Sinambi bekesan nggih saged monggo Mbak Ami. Sinambi bekesan monggo. Kacikna Sang Manggala Putri hanganti pager bagus cacah kalih nganti Sekar Mancawarna malame kaprah sinebat kembar mayang. Kembar mayang kedadosan saking janur ingkang rinunce diluhung dueng ngene katindakan para widodari cacah 40 menika ngemu suraos wiraos bilih janur mekaten kerata basa tegesipun sejatining nur dene mayang kembang jambe ingkang ngemu suraos mahayiwang ing palenggan samangke kanthi sarana Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru mujudaken wahyuning jodho saking nur kersanipun ingkang maha wenang noninggih Gusti Allah ingkang Maha Agung sinebat putrat jodho noninggih Mbak Iva Nurhaniah sarjana hukum kadhawuh wong bagus Muhammad Amirul Mukmin sarjana komunikasi putra kakung Bapak Yusuf mewah Ibu Sri Muinah tebih saking Pitopati mengatakan menggah werdinipun Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru sacaket tindake Sang Subo Manggala Putri hangirit pager bagus nganti Sekar Mancawarna dumugi sageding Bali Asri Winangun tanggaping sasmita pinanganten kakung Gyadaya-daya samekteng gati netepi darmaning agesang ngancik ing alamadya tegesipun alam kadewasan.
Pramila pinanganten Kambah Putri Bidarung Sekar Kodhok ngorek. Monggo Adimas Gita mewah ibu keparenga nganti pinanganten putri jengkar saking panti palenggahan gaya anuju ungganing bale panggih. Dene tanpa kadi pinanganten kakung wong bagus Muhammad Amirul Mukmin ugi kepangol jumangkah lumarap ngajeng bates bale asri. Wekdalipun sakmenika dipun semagaken. Monggo. Kumandang Hangontareksa Cantaka Munya maratandani wahyaning mangsa kala dumawa ing wekdal kodrat nyadong wahyu jodho upacara panggih nedya badhe kaadani ingkang samangke badhe kapratitesaken ninjih Ibu Sumbaga Pranata Riyas ninjih Ibu Ajah Endang Sari Raos sinengkuyung dening para paraga ingkang nderekaken lumampahing rata adicara pangging sirat mojo. Kaderekaken para putri Domas keluarga ageng nyengkuyung tindaking sang sirat mojo pinanganten putri lan kakung satemah tumuju ungyaning bale panggih kawistara pinanganten kakung sampun angasta gantal sedah tinangsulang ing benang-benang dene Kang Putri ugi sampun angasta gantal ingkang kasta pinanganten kakung winestan gondang tutur dene ingkang kacepeng dening pawestri winestan gondang kasih dene gantal mekaten kedadosan saking suruh ingkang matemurose sinajan to lumah lan kurepe yen disawang beda rupane yen ginigit padha rasane nyanepani cipta rasa miwah karsane sampun nyawiji kaiket ing ijab kabul pramila kanthi pratandha lan gantalan suruh mahanani bilih wahyaning mangsa kala nyadong wahyuning jodho satemah sampun badhe kasembadan kapratandha sirat mojo pinanganten kakung sampun sapejagong catur netra astane hangawe nedyang gantal suruh tumama ing jaja gentos pinanganten putri gantal tumama ing suku nembe kapratitesaken dening Ibu Sumbaga Pranata Riyas sineksenan mering jagat saisine sinartan sagung para tamu ing nedya nyaksiken gantal suruh sampun kagalang
tumama ing jaja lan suku kanthi pratandha jejabatan asta ing mriku mahanane bilih wahyuning pinanganten judha sampun rumasuk ing sanubari pinanganten sarimbit kaesti kanthi suka tresna ing penggalih. Para punden para pinisupa ngambek budi dharma kawuriyan kapratitisaken Ibu Ajah Endang Sri Wayuni ing mriku kaadanan sambut pinanganten putri hanglilingi hangidri pinanganten kakung tolak balak sukertaning jagat mugi tansah hayu rahayu ingkang pinanggih. Katingal Sang Siratmaja pinanganten kakung nedya ngadani upacara pecah tigan. Tigan mekaten ugi pratandha kerata basa ingkang ngemusu raos kanthi pecahing tigan ing titiwanci lenggahan menika pinanganten kakung sampun badhe tunggal noninjih bangun bale griya ing pangajap kanthi pecahing tigan pinanganten sarimpit sedya hamisah diri kalian tiang asepuhipun lumebet wonten ing alam madya alam mandiri bangun bale wisma. Ing pangajap ugi nyuwun wonten ngersanipun Gusti mugi-mugi anggenipun jatukrama bangun bale griya enggal pinaringana pratima ingkang saged tata jalmi noninjih putra tuwin putri ingkang kasembuh kagadhang samangke dados lareking sakinah mawaddah ingkang soleh solehah keluarga sakinah mawaddah tuwin warahmah. Ngancik adicara ing salajengipun katingal Siratmaja pinanganten putri hangwijiki ampen ingkang kakung mawi sekar triwarna inggih sekar mancawarna kedadosan sekar mawar melati sarta kantil mawar ing benjang keluarga ageng pinanganten sarimbit kondang kawenang jumbuh kalian lelabuhanipun dene kenanga bilih ing ngri palenggan sak menika sak sampun ambut jilaning akrami kawisuda wisudang tali dharma ing benjang saged dados kenangan pangemut-emut winisuda sineksen para kathah ing ri palenggan sak menika dene kembang kanthil mekaten suraosipun sinajan tebih kakung makarti tansah makantil-kantil tulus jroning ati nyawiji dadi sru panyuwunipun jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang jinangka purnaning gati katingal Sang Siratmaja pinanganten sarimbit sampun netepi upacara panggih mriku katingal Bapa Sugita miwah Ibu kepareng hanggendong hangindit pinanganten sarimbit manjing ing sasana Rinenggati tindaknya binarung sekar wigaring tias.
ana teja moyo-moyo tejane kang anyar katon lah punika mustikaning Paewan Agung Siratmaja pinanganten sarimpit gegandhengan kanca tangginggang sinajan to namung sak rikma ingkang karaka mulat ingkang garwa balang netra tempuring pandulu catur netra mbabar tresna asmara tanpa kadi Adimas Sukitembah ibu Sri Hayati Jurung Pamuji tindaknya sapecak ing arsa asung tulodo emadya mangun karya tuturi handayani sineng kuyung dening kadang besan kinasih Bapak Yusuf mewa ibu Sri Muinah ngawat-awati jekaring Sang Siratmaja denya manjing ing sasana Rinenggwadi samargi-margi tansah suka donga muhung ngersaning Hyang Agung ing satemah mugi-mugi putra pinanganten sarimpit jinangkung saking ngersanipun Hyang Maha Agung minangka hayu rahayu tebih saking niskala sang putri Domas cacah catur ngagem busana warna kresna pinarete sing prada kencana ayu-ayuning nala dasar masih kenya dereng menengking priya tamingking pakewuh ndherekaken jengkaring Sang Siratmaja sesanti puji rahayu jinenteng jagirut rentenging praja pager bagus ban-ban senopati cacah catur tansah sembodo berbudi bawa laksana jagi arah hayuning lampah Sang Siratmaja pinanganten denya manjing ing sasana Rinengga katingal Sang Siratmaja sampun lenggah dampar nika kanthi anggana raras tinata rapi sang pager bagus ugi sang putri Domas kadang pisan kinasih sampun lenggah ing sisih kiri-kiri dene ingkang hamengku gati Adimas Sukitembah ibu disampun lenggah wonten ing kursi sisih kiring kanan kanthi padaning gendhing ing mriku badhe kaadanan upacara sungkeman pangabekten penganten sarimpit arsa sungkem mring Rama ibu kapurwakan lolosing duwung lan canela dumateng ibu Hajah Endang dipun keparaken maratitisaken
anggonira bangun bale wisma runtut atut salawase monggo ngaturaken sungkem pangabekti wonten ngarsanipun ing Rama miwah Ibu eling purwaning dumadi duwing uni kang Rama Sugita ewah Ibu Nur Hayati kepareng murweng ing garwa manjing ing Palerman gampang kanyata wonten sunar ekang angeloki jagat sunar mekaten wonten kalih sajuga warni seta ingkang sajuga warni rekta sunar seta tuwa saking pakartining bapa dene sunar rekta tuwa saking pakartining biyung manunggaling sunar dados tunggal manjing ing guwa garba kang Ibu antawisipun setunggal candra kalih candra tigang candra dumawaing sekawan candra sinebat koma bakal awet saking iridanipun Gusti ingkang Maha Agung lan kodratipun Gusti Sang Koma Bakal duwung ing guwa garba kang Ibu jangkep ing Panca Candra sampun gotra jangkep ing panca indranipun lumampahing warsa ngantos dumugi Nawa Candra 10 hari tegese 9 bulan 10 dina Sipunang Jabang Brol lahir ing alam pono tegese alam donya gumregah suka renenggalih Adimas Sugita mewah kang Ibu pinaringan momongan saking sukaraning penggalih pinaringan asma Viva Nurhani ginulang dhateng pepoyaning kautamen saya gedhe sampun buntus ing pawiyatan agung nganti gelar sarjana hukum pangajaping tiyang sepuh besok yen anakku wis paripurna anggening nempuh pawiyatan agung yen winengku priya winengku priya sing sembodo berbudi bawa laksana tangguh tanggon tanggung jawab kang duweni iman kang tugu mring Gusti kapireng swaraning kang Ibu lan Bapa satemah kasembadan pinanggih wong bagus Muhammad Amirul Mukmin Putra Atmaja Bapak Yusuf Sri Mukminah tebih saking Kitha Pati dumawaing kodrat Gusti Jodo kelampahan kagawuh jumbuh kalian udanganipun tiyang sepuh tanpa kaki pinanganten sarimpit laku dodok dimik atut runtut rentungan lir pindo mimi lan mintuna denya kepareng suwan wonten ngarsanipun ing Rama miwah Ibu tumapak ing jejengku
hamari kelu konjen ing Bantala jroning nala namung nyuwun idi pangestu wonten ngarsanipun Rama Hyang Bapak Yusuf hangelus-elus pamidanganipun den wiwir rikmanipun sinembung japa mantra arahayu yongger anggon sira silem ing bebrayan. Katingal sampun paripurnaning gati. Dene ya angadani upacara sungkeman pangabekten. Pinanganten sarimbit tumuli wangsul lenggah wonten ing sasana rinengga adi. Ing mriku badhe kalajengaken upacara dahar kalimah kacar kucur lan sak jangkepipun ingkang badhe kapratitisaken dening Ibu Hajah Endang Sri Wahyuni. Katon sepi kewas tarana sabawaning walang alisik kang kadulu sang putri Domas hangandi ubur ampe kacar kucur raja kaya kedadosan saking arta peng sarta tetuwan denaduk mawi sekul kuning sekul punar linambaran bokor kencana kalayan sinjang sindur rekta mewah seta dumawa ing kodrat sineksen jagat saisine bilih pinanganten kakung sampun kepareng paring dana kaya ingkang arupi hasil pawektu anggenipun ngupati pinangka kangge syarat saraning agesang ing bebrayan agung rinungkepan dening pinanganten putri mugi-mugi Raja kaya kawitan menika ndadosaken lumintuning rejeki anggenipun sami badhe bangun bale wisma arahayu ingkang pinanggih. Tumili angsul soang-soang sang putri Domas kasusul Putri Domas Magersari ingkang sulistyaning warni hanganti sekul walimah sekul golong pinangka kangge dahar kalimah pinanganten sarimbit ing mriki marwakani dahar kalimah sesarengan dulang dinulang ing pangajab mugi-mugi ayem tentrem jumbuh ingkang ginayuh dadi ingkang kasti hayu rahayu ingkang pinanggih kanthi sekul walimah lan sekul tumpeng jarwa dasaipun tumpeng metune lempeng menika nggadahi teges sarta makna dimensi doa kepada Tuhan yang Maha Kuasa disimbolkan dengan tumpeng dan tumpeng itu sendiri kejadian dari beras ini merupakan kebutuhan kehidupan kebutuhan raga oleh karena itu wajib hukumnya kita bersyukur kepada Tuhan yang telah memberikan dan menyediakan segala makanan hasil bumi untuk kehidupan berumah tangga.
Katingal sang sirat mojo pinanganten sanimbit angunjuk tirta sinandi injih tirta wening Jawa ngokene sinebut banyu kanthi ngunjuk tirta suci lan tirta wening samubarang pamikiranipun linambarana budi pikiran ingkang suci kados unaning ngendikaning para pinter lamun esti lati lan pakarti iku bisa diwujudake siji ing kono mahanani arahayu Puraning adicara katingal Ibu Endang Sri Wahyuni sampun nyamektakaken ingkung kedadosan saking ayam jago dene ingkung mekaten ugi ngemu suraos wiraos sarta wasita sedaya kang tumitah ing alam padang mekaten menawi to dumawa ing kodrat pinesti saking kersaning Gusti kapundhut wangsul pramila sedaya titah boten saged suwala namung sumangga kersa awit saking panguwasipun Gusti ingkang karya jagat tan benten kados dene ingkung para pepunden para pinisepuh ambek budi termo mekaten menggah roncaning adicara pangging sirat mojo para madya wusana sampun kasembadan kanthi kalis ing rubida ing pangajap panyunipun ingkang hamengku gati nonyo nggih Adimas Sugita Wah Ibu Sri Hayati sru panyuwunipun donga pamuji panjenengan sedaya mugi-mugi angipun gelar wisudan tali dharma ing siang menika tansah manggih yuwana para punden para pinisepuh ingkang ambek budi mekaten menggah rencana dhewe sampun paripurna Bapilih anggen kula matur kirang tata tititis nyuwun agunging pangaksama. Ing wasana Jaya Jaya Wijayanti. Jaya ingkang hamengku gati. Jaya ingkang winisuda, jaya para samya. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para punden wekdal samangke pinangka pamungkasaning adicara adik kita amik
badhe atur pasugatan tari Gambyong Parianom sugeng hamirsani sumangga.
sutradarane Mas Yanto. Nuwun sewu Pak Ki Dalang sampun nggih sembah nuwun. Mas Yanto niku lho sing ngayal. Oke. Kembali saya ucapkan selamat datang dan selamat sore untuk panjenenganipun Roko Mas Diwan ingkang sampun pinarak lenggah wonten sasana pasamuan. Kembali untuk Mas Dewan, monggo nikmati hidangan yang sudah tersedia. Kipli, kamu hari ini luar biasa. Duduk bersanding nggih. Nggih Pak niku Pak Haji. Kipli luar biasa duduk bersanding sama tamu-tamu kehormatan tuan rumah. Pli, parkir lo. Parkir lo. Oke. Sebuah tembang lagu masih menemani semua relasi tamu undangan. Kebetulan dengan banyaknya rangkaian acara dari serah terima, ijab dan habul hingga sejenak untuk gibi istirahat. Bayu hayune denok deblong sing moblong-moblong. Nduk Cahayu ada kirap yang kedua mboten? Lah. Oke. Sebuah tembang manis tetap saya hadirkan satu darat cantik. Ada Zuli Cinderella. Wow. Emang aku doro. Iku aku tepuk tangan dengan gayamu yang kayak gitu. Nah, tepuk tangan dengan gaya kayak gitu aku seneng banget. Iya. Oke, sebuah tembang manis tetap hadir dalam satu momen kebersamaan Ki Bironor ini. Pak Kianto bilih mengke saged sesarengan matur sembah nuwun hanamung barokah di pangestu sageta katuraken panjenengan ingkang hamunggugati. Yang membutuhkan jasa tata rias, hari ini ada satu pelaminan mewah megah dari Sari Raos, satu komando pimpinan panjenengan Ibu Hajah Endang Sri Wahyuni. Semoga beliau terpercaya hari ini dan menjadikan satu momen terbaik buat tuan rumah.